96,8 FM Radio Gemilang. Sugeng dalu, sugeng pepanggihan malih wonten ing giaran Arum Dalu lumantar LPPM Gemilang FM. Sagung para pamidhanget ing dalu menika giaran Arum Dalu badhe kawiwitan kula kekalih tansah siyaga ngancani panjenengan. Siaran ingkang nguri-uri budaya Jawi mligi macapat tembang-tembang macapat. Dene sagung para pamidhanget saged midhangetaken lumantar channel YouTube Gemilang FM Official utawi mangke ingkang badhe kersa nyawiji lumantar telepon utawi kirim WA menika lumantar nomor 0815 789 68968. Kula bali kalau 0815 78 968 968. Sagung para pamidhanget dene dalu menika giaran Arum Dalu badhe sesarengan ngrembak saha ngonceki perangan siam Ramadan karena siam menika werni-werni wonten dalu menika badhe ngrembak siam Ramadan. Sagung para pamidhanget minangka pambuka kepareng kula ngaturaken pambukaning Arum Dalu lumantar tembang mijil. Drenging nala nyuwun mring Hyang Widi mugi karayan amreka sembadan ing setyane nguri-uri kabudayan Jawi macapat tanengge tuturipun luhur monggo samya agunging pamuji konjo ing Hyang manon den reksa king jem setan godane
Allah dat kang Maha welas asih maca patpun niki Bisuwa rahayu amin. Sageng para nyarsi kula pun sigit sampun kepareng hanggung rumeksa siaga ngaturaken tembang-tembang macapat nanging kawula mboten kiambak sageng para nyarsi kula dipun tenggani sederek sepuh kula inggih sederek sepuh tur ya menika penasihat kula nggih menika ingkang sudi mestani Bapak Haji Sugiono. Sugeng dalu para sedherek budaya sugeng pepanggihan malih kaliyan kula wonten adicara arum dalu lumantar 96,8 Gemilang FM LPPL. Mugi karayon kawitatan tansah sinukma panjenengan sedaya sak lebetipun nglampahi nindaki wajibing agami siam Ramadan kagem para umat muslim saindenging bawana. Nuwun. Salebetipun para umat muslim ngleksanani siam Ramadan nggih. Nggih. Menika nggih nembe menika kula saged sowan. Dadi menika giaran sepisanan wonten ing Wulan Ramadan. Nggih. Mila ing dalu menika ingkang dipun tembangaken saha dipun aturaken kepara dipun onceki sesarengan menika ugi wonten irah-irahan siam Ramadan. Dene dalu menika kapurwakan sekaripun dandang gula. Ngaturi pirsa bilih buku menika dipun anggit utawi dipun ripta dening Suwargi Simbah Sudi ingkang lenggah wonten ing Talun Dukun ingkang kanthi aris saha kanthi telaten menika ngripta dandang gula ingkang ngonceki siam Ramadan. Kepareng kula ngaturaken sekar dandang gula. Pambukaning wedaran puniki kini dong ing sekar gula drawa dumeling kraos manise kinarya derek urun rembak mapak praptaning sasi
kang ing riku kebak barokah dening Allah den paringken mring pra muslim kang tuhu sami takwa. Jroning Quran dawuhing Ilahi sira wong ingkang samya iman tuhu sira den wajibke wajib nindaken saum lir tetiang jaman kawuri wong-wong sadurungira tarlen kangge gayo murih sira padha takwa anuhani dawuhing Ilahi nilar pepacuh ira. Niki nggih ngemati banget niki langgenipun nyekar. Monggo pun lajengaken. Mung menika sampun wonten WA mlebet ning mangke. Ha nggih. Sabibaripun Nggih. padha menika nggih Nggih maos nggih nggih. sae. Mung tetiang ingkang iman nenggih dening Allah ingkang dinawuhan wajib ngamalken pasane
kang iman iku hang yakini nenem prakawis pisan yakin mring Allah kaping kalihipun yakin dateng malaikat kaping 3 winastan wa kutubihi yakin kitab ping Allah. Inggih sampun 3 pada menika kula wis dasar niki wayantos buka rada tenanan mireng raka Mas kita anggilipun nyekar kok ngono ngerangin. Sakjane menika kula lon-lon menika kalian gatosaken menapa ingkang dipun nggih kajengaken kawi surawosipun sekar menika ning kok ya tetep dereng dereng saged mlebet menika. Oh nggih. Amna nyuwun katerangan saking Pak Dikaji menika. Niku saderipun kula wau panjenengan sampun ngendika pilih sak sampun nyekar badhe mbikak napa nggih WhatsApp nggih. Oh nggih. Kaliyan mawon ingkang wigati. Kula waosaken nggih. Wong sithik iki. Saking Bapak Yami. Oh, Pak Yami nggih. Pak Yami lenggah wonten ing Klumprit. Klumprit. Menika ngaturaken wilujeng dalu para paraga ingkang ngayahi tugas wonten ing Arum Dalu Gemilang FM sing paling jos. Weh lah. Inggih sugeng dalu ugi. Inggih. Sajipun Dereng wonten mangke malih dipun lajengaken inggih kaleresan saking para sedherek budaya wonten ing dalu menika marwakani pepanggihan macapat wonten ing wulan Ramadan kaleres menika ingkang dipun sekaraken dening Raka Mas Sigit kalawau dandang kula nggih riptanipun almarhum Eyang Suti wonten ing Dukun Talun nggih. Nih saderepun saking para sedherek budaya perlu kauningan mbok bilih. Ingkang dipun wastani siam menika wonten pinten-pinten warni. Ingkang sepisan siam wajib kados dene siam wonten ing wulan Ramadan nika siam wajib. Siam wajib. Nggih, nek ngoten mergo wonten siam wajib wonten siam sing ora wajib nggih. Nggih kados dene siam Senin Kemis. Nggih, ingkang sunah nggih. Lajeng wonten siam ingkang menika kagem napa nggih ngudari istilahipun siam nadar. Nadar. Contonipun le apa Dik sesuk nek anake dhewe iki nek diparingi metu lanang aku arep poso. Oh, tak pasani ngoten nggih. Nek wis metu lanang le tandha syukur arep poso. Poso. Nggih. Lajeng nadar ingkang sanesipun nek aku ketampa le apa daftare mbut gawe aku arep poso 3 dina. Niku gamane siam nadar. Niku siam nadar nggih. Ning nek sing siam sunah kados dene Senin lan Kemis menika siam sunah. Lajeng kala wau siam ingkang wajib menika ingkang wajib menika sinten menika Pak Dik? Wajib kagem sedaya umat muslim. Nggih. Menika wajib wonten ing wulan Ramadan menika
Lah wonten ing wulan Ramadan menika sedaya umat muslim dipun wajibaken nindakaken siam. Ngaten nggih. Kanthi pawatan sepisan nggih. Siam menika ruruhanipun kangge nyegah diri. Lan kejawi ngalah barokahipun nggih nika nyegah diri saking pinten-pinten perkawis hawa ingkang kirang sae. Kados Kalau wau ingkang wajib menika lanjut nek sing bocah cilik utawi sing wong wis misalnya boten umur sehat nggih niku wajib napa derek? nggih menawi lare menika nggih sampun wajib ning wajib gladi. Nggih. Gladi niku latihan. Kados Latihan. dene putu kula ingkang nembe umur 6 tahun niku ya nggih latihan sak kuwate. Sak kuwate. Tekan beduk. Tekan beduk bareng. Ana Poso biyen beduk. ana poso beduk. Ah nggih. Poso latihan nggih. Poso latihan nggih. Lajeng ingkang sampun yuswa lan sampun akhir dewasa wis akhir balik menika nggadahi kewajiban siam kebak. Maksudnya siam kebak iki penuh 1 hari. Nggih, nggih. Nika mboten lirwa karena menapa menika satunggaling kewajiban kalebet rukuning agami Islam. Nggih, nggih, nggih. Kala wau sampun dipun aturaken wonten ing sekar menika ingkang winter siam kala wau nggih. Lajeng wonten ing mriki siam menika astunipun nggih kejawi kewajiban menika ingkang ageng ganjaranipun nanging ganjaran menika boten namung diaturke ngloh ngoten kalih Allah niku boten. Nggih. Ingkang mesti sauger niatipun siam menika dipun tindakaken kanthi ikhlas, kanthi tawadhu, kanthi napa nggih napa nggih ikhlas ing panggalih. Nika ingkang pikantuk ganjaran meneh siam menika kok namung napa nggih istilah nggo tutup-tutup masyarakat utawi kemasyarakatan niku nggih kirang prayogi. Ngaten nggih, nggih. Nah wonten ing mriki menika paugerane nggih wonten kathah nggih siam senajan to wonten ing mriki Allah sampun paring pangandikan nek poso ki gedhe ganjarane. Ning niku lajeng kanthi menika Allah sampun paring pangandika nek sasi Ramadan kuwi kabeh setan-setan do dibeleng. Ngaten. Pak Dekaji saderengipun kula nyuwun pirsa malih nggih nyuwun katerangan menika kok sampun wonten WA malih mlebet. Nggih monggo. Nah niki ajek iki. Sinten? Saking sopire Andong. Oh, Pak Darsum. Saking supir Andong Pak Darsum. Nah, sugeng siaran para paraga dan yang tugas. Klebet Mas Diki menika ingkang tugas nggih. Mugi sedaya sami sehat. Niki kula saking Pak Darsum. Ya, Pak Darsum ki supir Andong Klentrengan. Niku jurusan pundi niku? Menika saking Sukorejo Mertoyudan. Oh, nggih. Kula lajengaken nggih. Nggih. Kepareng kula kirim-kirim kinton-kinton kagem Pak Wahyu, Pak Yami. Lah iki Pak Yami wis WA iki. Nggih. Lajeng Pak Surajiman, Pak Yadi, Pak Wahyu sedaya wonten Candi Mulya. Nggih. Sampun kesupen sugeng dalu lan sugeng mirengaken kagem Pak Suparno, Pak Tono bakule wedhus. Pak Panjang wonten Klentrengan sugeng dalu sugeng aso. Kagem Pak Taryono, Pak Agus, Pak Parijo wonten Pos Kampling Bonjitan. Setel radione sugeng dalu, sugeng wungon lan tetep waspada. Kagem Pak Yono juragane jaket wonten Klaten matur nuwun pintunanipun. Nggih, mugi lancar usahanipun. Matur nuwun Mas supir Andong saking Bonjitan Pak Darsum. Nggih, matur nuwun. Mugi kanthi WA menika saged ngregengaken
giaran arum dalu menika. Pak Dekaji, Terus pundi? kula tak nyuwun pirsa malih nek para umat muslim menika nindakaken siam menika lak sedina nutuk nggih. Inggih. Ingkang dipun ngen-ngen niku njuk napa? Kudune supados siamipun menika angsal piwales saha ganjaran saking pangeran menika. Ingkang dipun ngen-ngen menika estunipun namung ganjaran nggih. Nanging ganjaran mau gampane ya ora mung kaya nek awake dhewe opek buah-buahan begitu disegrek niku tiba mboten. Kanthi pawatan pinten-pinten ingkang kedah dipun lampahi. Ngaten nggih. Nggih kados dene nyegah hawa nafsu. Nyegah hawa nafsu menika keadaanipun menika luwih gampang timbangane dina-dina biasa. Tegesipun nyegah hawa nafsu ingkang badhe condong wonten piyala ngaten nggih. Nggih, kemaksiatan nggih. Nafsu ingkang sae lah ya diteruske. Nafsu ingkang sae menika nggih kedahipun dipun lajengaken. Aku tak wiwit engko bar sahur aku istilahnya arep bungkam diri. Bungkam diri iki dalam arti arep ora ngondo, ora nyatur barang sing ala karo wong liya. Ngaten. Sing tak kondo, sing tak catur aku mengarep menekung karo Gusti Kang Maha Kawasa. Contonipun dipun dawuhaken wonten ing mriki wonten agami menika nek poso ki diokeh-okehna le ngamal ibadah. Oh ngaten nggih. Nggih kados dene ya seneng tetulung, seneng ibadah liyane dana driya, sedekah nggih. Inggih. Aning ingkang baken menika sing sok angel niku le nyegah niku Pak. Le nyegah barang maksiat. Contonipun gampil kemawon nggih. Senajan karo wong liya kuwi wis iso nyegah. Ning kadang-kadang karo wong omah. Wong omah niku ya bojo ya anak. Ya anak nggih. Terutami kalian bojo Nut Sewu kula matur wonten ing mriki kados dadaan kemawon gitu. Menika biasanipun menawi keluarga menika sok gampang oleh dadi muring utawa oleh dadi nesu menika kadang-kadang sok ora sarujuk, ora sondong, ora setuju koncone. Wis ngerti nek sirikane sing kakung iki jangan terong. Nggih. Nggih. Kok jangan keterong. Jangan keterong. Nah niku sepele to niku. Nggih. Lah wonten ing mriki kula mrayogakaken bilih setunggaling keluarga menika langkung sae napa nggih nek cara ya rembugan dhisik utawa ditareni. Utawa saged ugi sing kakung ora seneng jangan terong ning sing putri jangan terong sethithik ning sakliyane jangan terong janganke kelangenane sing kakung ngono ora apa-apa nggih. Nggih niku sae. Njuk werna loro ngoten. Nggih ning niku nggih awis. Arang-arang sing boros. Nggih. Niku ana meni tembung boros niku nggih. Lajeng wonten niku langsung kae nggih gampangipun nggih nek arep apik niku ya pancen rembugan dhisik nggih. Contonipun senajan to mung jangan, senajan to mung unjukan. Contone kepengin si kakung niku mbok kala-kala nek kepengin wong-wong kok nek gawe rujak kok seger. Nggih seger. Nggih niku contoh-contoh ingkang gampang muntapipun. Namun ngaten Pak Dekaji. Nggih pripun? Nek tiyang nglampahi poso menika nek esuk kae isih bergas. Saya awan, saya ngelak, saya ngelih. Saya nglingsir meh sore, saya ngintir-intir. Tur saya lemes tenagane, saya suda. Nah niku biasane ngoten iso wah nek ngono wong liya kae sing biasane sok kekurangan kae rasane ya kok ngene iki ya. Menika siam menika saged kinarya tolak ukur utawi kilas balik nggih. Kilas balik
Oh iya, iso ngrasake lara-lapane wong sing kekurangan. Nggih, nggih. Kados dene niku wau nek nek awake dhewe serba kecukupan dan gandeng poso menika njuk nyegah ing babagan buga dahar nunjukke sing yang paling abot niku nyegah hawa nafsu. Paling abot niku. Kalebet hawa engko sore arep masak apa sing ukeh-ukeh. Niku ya hawa nggih. Engko sing nggo buka kuwi tak gawe werna-werna. Nah niku ingkang boten dipun patos dipun warengaken ingkang leluwihan. Oh, menengaken salebete nglampahi poso menika kejawi ngendhaleni menapa? Hawa ingkang tumiyung menika ugi ngraosaken mati raga nggih. Karena kula aturaken dumateng Mas Kaji ning mangke sabibaripun iklan utawi pariwara rumiyin sagung para pamidhanget sampun dipun ewah-ewah channelipun. Sugeng midhangetaken pariwara. Ih, kotor banget sih. Mana banyak genangan air, kaleng bekas di mana-mana. Duh, maaf ya, belum sempat bersih-bersih nih, lagi sibuk. Sibuk apa kamu? Sibuk mikirin kamu. Hei, sini aku kasih tahu ya. Kalau lingkunganmu kotor kayak gini, bisa jadi sarang nyamuk tahu. Apalagi nyamuk Aedes aegypti itu adalah penyebab penyakit cikungunya yang bisa mengancam jiwa. Mau kamu digigit nyamuk Aedes aegypti? Dih, serem amat. Tapi kalau digigit nyamuk yang cantiknya kayak kamu, mau sih. Dasar ya, gombal mulu. Dah, buruan bersihin sana halaman kamu dari genangan air sama barang-barang bekas yang udah nggak kepake itu. Oke deh, siap. Demi masa depan yang cerah sama kamu, nggak cuman bersih-bersih halaman, bersih-bersih dunia pun aku mau. Pencegahan cikungunya dilakukan dengan menurunkan resiko terkena gigitan nyamuk. Salah satunya dengan melakukan pemberantasan sarang nyamuk melalui tindakan 3M+, yaitu menguras tempat penampungan air, menutup rapat tempat penyimpanan air, mendaur ulang barang-barang bekas yang bisa menampung air. Sedangkan tindakan plus yang dapat dilakukan untuk membantu 3M yaitu menaburkan bubuk abate pada tempat penampungan air, memelihara ikan pemakan jentik nyamuk menggunakan obat anti nyamuk, memasang kawat anti nyamuk di jendela dan ventilasi rumah, menanam tumbuhan pengusir nyamuk, menghentikan kebiasaan menggantung pakaian di ruang terbuka, memperbaiki saluran air yang tidak lancar, bergotong royong membersihkan lingkungan sekitar. Ayo, wujudkan lingkungan yang bersih, nyaman, dan sehat agar terhindar dari penyakit cikungunya. Iklan layanan masyarakat ini dipersembahkan oleh LPPL Radio Gemilang. Maraknya modus penipuan online melalui WhatsApp jadi salah satu kejahatan online yang harus diwaspadai. Jangan sampai karena lalai, kita justru jadi korban kejahatan penipuan online. Lalu, bagaimana cara mencegah penipuan online atau phishing ya? Yang pertama, verifikasi sumber pesan yang diterima. Kedua, hindari mengklik tautan yang mencurigakan. Ketiga, tinjau permintaan izin aplikasi pada smartphone. Keempat, perbarui sistem operasi dan aplikasi yang terpasang. Dan kelima, laporkan penipuan jika menjadi korban penipuan melalui WhatsApp. Kita juga perlu tahu, mengunduh file sembarangan dapat meningkatkan resiko infeksi malware, penyadapan data, sampai kerugian finansial. Jadi, yuk mulai berhati-hati menerima pesan agar tidak menjadi korban penipuan online. Iklan layanan masyarakat ini dipersembahkan oleh pemerintah Provinsi Jawa Tengah. Nak, katanya pemerintah kasih bantuan 2 juta loh buat semua warga. Mama mau daftar dulu nih. Jangan asal klik mah, bisa jadi itu penipuan loh. Loh tapi ini tuh dari grup keluarga loh. Tante Lili juga udah nge-share.
Justru itu mah, hoax sering menyebar lewat grup WhatsApp keluarga karena orang langsung percaya tanpa cek dulu. Nah terus, ini gimana caranya mama tahu beneran atau hoax? Gampang mah. Pertama, cek sumber berita. Pastikan dari media terpercaya apa enggak. Kedua, lihat tanggal dan waktunya mah. Nah yang terakhir, cek dulu situs resmi kayak turnbackhawk.id atau cekfakta.com. Oh, iya bener nih. Gak ada info gini di situs resminya. Untung mama belum isi data. Nah, mulai sekarang hati-hati mah. Jangan langsung percaya berita yang lagi viral. Kalau ragu, cek dulu sebelum nyebarin. Ingatkan Mas dan Bayu, cek sebelum sebar, saring sebelum sharing, hoax itu merugikan. Jadi, jadilah penyebar fakta, bukan dusta. Pesan ini disampaikan oleh pemerintah Provinsi Jawa Tengah. Sahabat Gemilang, narkotika adalah zat atau obat yang dapat menyebabkan penurunan atau perubahan kesadaran, hilangnya rasa, mengurangi sampai menghilangkan rasa nyeri, dan dapat menimbulkan ketergantungan. Untuk penanggulangan penyalahgunaan narkoba, diperlukan upaya yang terpadu dan komprehensif yang meliputi upaya preventif, terapi, dan rehabilitasi. Dibutuhkan peran keluarga dalam pencegahan penyalahgunaan narkoba, mulai dari pendidikan agama dan akhlak, kasih sayang, rasa aman, bimbingan dan perhatian, memberikan kebebasan dengan pengawasan aktif dan bijaksana, dan dorongan semangat untuk mencapai prestasi. Ayo, hindari narkoba demi masa depan yang lebih cerah. Iklan layanan masyarakat ini dipersembahkan oleh Diskominfo Kabupaten Magelang dan 96.8 FM LPPL Radio Gemilang, Cendela Musik dan Informasi. Gemilang Sagung para miyarsi, sumangga dipun lajengaken malih giaran arum dalu menika. Tesih wonten pupuh gandang gula, nanging saderengipun kepareng kula nyuwun lilah kados padatan menika kula badhe nyenggol-nyenggol. Ingkang sepisan, ingkang kula senggol, ingkang tuhu kinabekten, ingkang tuhu kinurmatan, Bapak sing daleme kidul dhewe nggih. Nggih. Bapak Antonius Budi Harjo. Inggih. Wonten Sambil duwe Sambirembe Pakem. Utawi turi nggih. Pakem. Pakem sugeng midhakenaken sajake iki kok urung WA iki. Ugi Bapak Toyo wonten ing mriyan ngluwar ngaturi sugeng dalu, sugeng midhangetaken, sugeng ngayahi ibadah puasa. Puasa wajib. Nggih. Puasa Ramadan. Bapak Sukarjan wonten ing Cabean Srumbung. Ugi Mbak Yu Wahyu wonten ing Bulu. Nggih, iki Mbak Yu Wahyu ki pakar tembang menika sajake menawi midhangetaken ngaturaken sugeng midhangetaken. Wahyu. Nggih, Putrane Ibu Markamah napa? Inggih, kalian Ibu Markamah. Nggih. Bapak Muhadi wonten ing Magelang menika. Nggih. Sak kidulipun Pasar Gotong Royong ngaturi sugeng dalu Pak Muhadi, sugeng midhangetaken kanca-kanca wonten ing Tinggal Kulon. Nah menika antawasipun Pak Nogareng lan sak kanca-kancanipun Pak Bendot, Pak Yanto wonten ing Tinggal Kilen ngaturi sugeng midhangetaken. Kanca-kanca warga Klenengan Cokro Laras ugi ngaturaken sugeng leren, sugeng midhangetaken sugeng leren menika Ngaso.
ngaso saklebete sasi poso menika mboten nabuh. Ngaten menika. Kanca-kanca wonten ing Klodran, Pak Rehadi, Pak Gino, Pak Mantep, Pak Lasya lan sak piturutipun ngaturi sugeng dalu sugeng midhangetaken. Mbok menawi Pak Inggih kula lajengaken inggih kula kinten-kinten ingkang utami menika kagem Mbah Tik sekalian wonten ing Soko Setunggal Soko Rine nggih. Terus pundi Mbah Tik sampun sehat saestu to. Awit saking gerahipun rikala semanten mugi-mugi kemawon sampun tambah sehatipun nggih. Lajeng menika adikipun Pak Tik menika wonten Bapak Kurdiono ingkang rikala riyen nika manggi nika Pak Kurdiono. Pak Kurdiono nggih. Nggih. Lajeng wonten sanesipun wonten Pak Rismi, Pak Nur Sahid wonten ing Kedung Gayang sugeng nindakaken ibadah siam Ramadan. Kagem keluarga ageng wonten ing Sambeng nggih. Wiwit Mbah Yoga Atmaja, Pak Supari, Pak Jamzi ugi grup karawitanipun ingkang saestu sampun ngremenaken kagem sedaya Sutresna Karawitan nggih. Kanjunatan sampun wangsul ngiringi ringgit wajucal nggih. Ketoprak. Lajeng mangaler wonten Bapak Suprayitna, Bapak sinten? Pak Guru nika, Pak Prayitna, Pak Kaji wonten ing pundi? Gejagan. Oh nggih. Pak Budi Yuwono sajake. Pak Guru nggih. Nggih. Lajeng wonten nika Mas Ismanto apa-apa nganu sinten? Mas Dalang ya. Nggih Santosa Dewa. Nggih Mas Dalang. Sugeng midhangetaken lan mriksani YouTube-ipun lumantar Gemilang FM LPPL. Mekaten kemawon nggih. Kula setunggal pada nggih. Nggih. Pada pinten niku? Kaping catur nenggih hanyakini Nabi Rasul utusanipun Allah. Nggih. Nut wekdal jaman umate dene pengkang salipun nenggih wabil yaumil akhir. Yakin donga punika benjang badhe lebur dumugi ing titi mangsa sagung risak lebur kersaning ilahi winastan ki yamat. Dudutanipun kados pundi Pak? Derek sethithik terus dicepet-cepet nggih. Dudutanipun mbok bere awakipun piyambak umat muslim menika kedah pitados lan nindakaken menapa ingkang dados paguranipun rukun ing agami rukun Islam menika ingkang sampun kasedha wonten ing Sekar Dandang Gula utawi Gula Drawa utawi Gandang Gendhis ingkang dipun anggit dening Hyang Suci. Menika sampun cetha sanget wonten ing mriki mbok pilih sok sintena ingkang nglirwakaken wajibing agami menika temtunipun ya nek jenenge nglirwa niku ya ora apik nggih. Ngoten. Pak Dikaji. Kalau wau ingkang ngamalaken poso menika ngiyakini 6 perkawis to. Nggih. Ingkang sepisan menika yakin tumrap Gusti Allah. Nggih. Lajeng yakin dumateng malaikat ingkang kaping kalih nggih menika nggih. Ingkang nomor 3 winastan wa kutubihina kados pundi? Kitab.
yakin dateng yakin kitab dumateng kitabing Allah. nggih kalebet Al-Qur'an menika kitabipun Allah nggih. Lajeng wonten tinambahan malih wonten hadis menika kangge tambah-tambah istilahipun niku saking pengendikanipun Kanjeng Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ingkang baken Quran, hadis, ijma lan qiyas nggih. Ijma niku kesepakatan. Oh, ngaten. Kesepakatan terus qiyas ki kira-kira. Dikira-kira lah maksudipun Kira-kira menika teges. Nek umpamane gampangipun nggih. Nek dahar nggih, umpamane dahar iwak lele niku kira-kira iki haram apa haram? Oh, ngaten nggih. Menika terus nonton dipun kaji iwak lele iki ana unsure apa. Nek anu niku Dipun taliti kiambak napa wonten nggih ingkang sampun naliti? Sampun naliti istilahipun ya juru pangan nggih kaliyan napa nggih didelok segi-segine darahe tatek bengane menika wonten unsur haramipun mboten ngoten nggih. Lajeng wonten wis muni poso ning sing didahar kok ana menapa panganan sing haram, ayo ora sida entuk ganjaran. Nggih niku istilahe pripun nggih wis ngerti kok diterjang. Niku nggih kirang sae datosipun ganjarane ya berkurang nggih. Ora mospo niku mboten ning berkurang nggih to. Kados dene upami awakipun piyambak niku poso kok dilalah ora kuat tenan niku tekan kaya wau njenengan poso iki nek esuk ngono isih tekan jam 10 isih kepenak nggih to. Ning jam 10 tekan jam 12 kuwi nglangut nggih to. Nggih. Mangke jam bar luhuran niku biasane sok luwih lemes. Lemes tur ngantuk. Ning mengko nek bar asaran gembrigah melih, lemes ngantuk abape mambu. Nika nusangipun panjenengan ngendikakipun ababipun mambu. Menika estunipun mambu ana ing alam donya. Niku ambune wewanginan swarga nggih. Teng mriku dadi arum. Arum nggih. Kados ampun ngantos awakipun piyambak menika poso kok caturan karo napa tiyang sanes menika mlengos niku ampun ngantos. Ngaten nggih. Senajan to sak utawa ya pamane panjenengan abape klebune kula mambu ning klebune kula panjenengan kula ya mambu dadi mambu-mambunan. Pak Dekaji menawi rumiyin panjenengan menika nerangaken bilih poso menika wonten persiapan kados kegiatan ingkang kala wingi lak persiapan. Nggih. Lajeng sakmenika sampun cak-cakanipun. Nah, menawi mboten klentu poso menika wonten 3 perkawis nggih, 3 dekade ngoten. Nggih. 10 dinanan ngaten nggih. Nggih. 10 dina pisanan niku wonten ya istilah nek manut ganjarane niku ya tatarane ya napa nggih. Gampane kek di 1 tekan 10, siji tekan 20 niku mangke nek dina anu niku tatarane. Ha niku mangke Pak Dekaji tak suwun njelaske menika nanging karana wekdal menika sampun dipun nggih karana dipun watesi wonten ing dalu menika wiwit poso. Anggenipun giaran arum dalu kula pungkasi kanthi tembang nggih Pak Dik. Nggih. Tembange pangkur. Prokadang lan prosutresna winatesing wekdal maca nenggih pinupus nyuwun mungkur
Nglenggono gunging lepat wicara sastra basa lan unggah nyuwun gunging pangaksama antuk wilasaning Gusti. Cekap semanten sagung para miyarsi lampahipun giaran Arum Dalu kula kekalih ingkang ngayahi tugas minta pamit kanthi pangajap mugi saged pinanggih malih wonten giaran candhaipun. Sugeng dalu, sugeng pepisahan mugi mangke saged pinanggih malih. Nuwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.